Asyairu Asyairu Kiai Syair rupane Abu Nuwasin Abu Nuwas bidominuni kelawan dumaidun wabil wawilan kelawan wawu ismuhu utawi asmone Abu Nuwas iku Al-Hasan Ibn Hani'in wasababu taltibihi utawi sebabe dan julukini dan julukine Hasan bin Hanik bi Abi Nuwasin kelawan julukan Abi Nuwas iku annahu teman setuhune kelakuan iku kana ono iku lahu kedui Hasan bin Hanik opo zu'abatani gelungan rambut lurung tanusani kang obah-obah karuni ai tata harokani tegese obah-obah karuni ala atikihi ingatase pundake Hasan bin Hani intaha. Terus Abu Nuwas niku Nuwas niku artine anu bandulan niku lho nggih Nuwas niku artine bandulan. Nah asmi asline nggih menika Hasan. Lah nya pokok dijuluki jenenge Nuwas mergane napa duwe rambut rada gondrong. Terus pomo riyen paling nggih dikelabang apa dikuncit ngoten. Terus nek kapane mlaku niki obah-obah ngoten. Nggih obah-obah kaya bandulan kan ngoten. Makane dipun juluki Abu Nu bapake bandulan. Ceritane ngoten. Bin Bahri Tawili Zunubi utawi biro-biro dosa ingsun infakar tulamun mikir-mikir sopo ingsun piha ing dalam zunubi iku kasih rotun kang ake warahmatur robi utawi rahmate pangeran ingsun min zunubi dirimbang saking biro-biro dosa ingsun iku ausa ulwe jembar wama toma ilan ora ono utawi arep-arep ingsun iku fi solihin ing dalem amal kang bagus in amil tulamun nglakoni sapa ingsun hu ing soleh walakinni badinusah walakinnani sami mawon walakin lan tetapi ingsun fi rahmatillahi ing dalem rahmate Gusti Allah iku atma'u luweh arep-arep wa nikidawi Abu Nuwas zunubi infakartu fiha kasiratun. Terus nek tak pikir-pikir tak angan-angan tak hitung-hitung dosaku niki wis rakaran kaya nek diangan-angan dipikir dihitung-hitung dosa niki kada tapi rahmatur robbi min zunubi ausaku tapi aja lali nek rahmate Gusti Allah niki luweh kathah luweh jembar ketimbang dosane kula panjenengan. Welase Gusti Allah niki luweh kathah tur nggih luweh jembar ketimbang dosa-dosane kula panjenengan. Wa ma tuma'i fi sholihin in amiltu. Tetes dai Abu Nuwas aku gak ngarep-ngarep nek amal soleh nek ancen aku nglakoni. Engkang damel arep-arep niki mboten amal soleh. Soleh. Tapi napa walakin nani fi rahmatillah atma'u. Tapi aku luweh ngarep-ngarep nek rahmate Gusti. Gusti Allah. Wa utawi Allahu maulaya allazi wa khaliq. Wa utawi al-ma'bud bil haq.
al ma'bud bil haq iku Allah Gusti Allah maulaya kang dadi bendoro ingsun alladzi rupane zat wa kang utawi alladzi iku khaliqi zat kang dadekake ing ingsun wa indilan temen setune ingsun lahu kagungane Gusti Allah iku abdun kawula ukiru mengakoni sapa ingsun wa akhdo ulang diple-diple sapa ingsun ya punuwas nggih menika Gusti Allah ingkang dadi bendoroku nggih menika zat ingkang dadosaken sakabehane makhluk wa inillahu abdun ukiru wa akhdo sedangkan aku iki termasuk kaulane Gusti Allah aku yo ngakoni nek aku akeh dosa. Ukiru niku ngakoni nek akeh dosa. Wa akhdhu tur nggih rumangsa ina, rumangsa asor, rumangsa boten pantes. Fa in yakum, fa in yakum mongko lamun tinemu apa gufronun pengapura. Fazalika mongko te mengkono gufron iku rahmatun, rahmate Gusti Allah. Wa intakun lan lamun tinemu apa al ukhra perkara kang meneh fama ana mongko ora ana utawi ingsun iku asna bisa agawe sapa ingsun terus fa iyyaku ghufranun fadzalika aku iki kawulane Gusti Allah ya wis ngakoni dosane akeh ya rumangsa ina ya rumangsa asor nek ancen di ngapura kalam Gusti Allah ya iku jenenge rahmate Gusti Gusti Allah wa in takun al ukhra fama ana asna'u tapi nek keadaan niki lintu maksudnya mboten diparingi ngapura ya pun mboten saged napa-napa fama ana asna'u arepnya apa ge iso apa-apa saged napa-napa ali terus Al-Qur'an itu kata sangat ayat-ayat ingkang jelasaken babagan masalah rahmatipun Gusti Gusti Allah. Salah satunggalih kul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Teh Gusti Allah napa? Kul omongono Kanjeng Nabi omongono kawula-kawulaku sing lewati wates. Lewati wates nek awake dhewe omongono aja putus asa kalian rahmatipun Gusti Gusti Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Mergane napa nggih Gusti Allah niku zat ingkang ngapura sedaya dosane kula panjenengan. Sedaya niku jami'a. Sedaya. Teng sembilan ayat gitu pun dawahaken innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Gusti Allah niki boten bakal ngapura nek kapane dipun sekutuaken kalian napa kemawon syirik dipun sekutuaken kalian napa kemawon utawa kalian sapa kemawon wa yaghfiru ma duna zalik tapi Gusti Allah saged mawon ngapura dosa-dosa sakliyane sirik maduna niku saged mawon mergane napa terus ayat iku lima yasa teng tiyang ingkang dipun kersakaken Gusti Gusti Allah berarti mboten sedaya lima yasa ya teng tiyang-tiyang ingkang dipun kersakaken kalian Gusti Allah wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsah summa yastaghfirullah yajidillahu ghafurur rahimah dari Gusti Allah sinten tiyange ingkang nglakoni amal ingkang boten sae utawa nganyoyo awake dhewe sawise niku nyuwun ngapura dengersane Gusti Allah yajidillahu ghafurur rahimah bakal nemoni nek Gusti Allah niku zat ingkang kathah ngapurani zat ingkang welas kalian kawula kawulane. Teng hadise dipun dawuhaken kalih Kanjeng Nabi
Ya ibna Adam, ya anak Adam, lau balagot zulu buka lek seumpomo dosa-dosamu niku sampai ana nasama pucu langit, saking katanya sampai pucu langit. Suma stagfar tani ufar tulaka lek sakwise kuwi ancen awakmu tenanan nyuwun ngapura nggih bakal dipun ngapura kalian Gusti Gusti Allah. Terus seumpama dosa niki ketok semisal terus akeh sampai sudul langit akeh sampai sudul langit tapi sakwise niku tiyang nyuwun ngapura nggih pun bakal di ngapura kalian Gusti kalian Gusti Allah. Ya ibna Adam lau ataitani pikiro bil ardi khotoya nek seumpomo ya anak Adam seumpomo aku sowan nek aku sedangkan aku gawa dosa sing akeh sak kebae bumi mboten sudah langit malih sak kebae bumi summa laki tani la tusriku bi syai'an la ataituka pikiro biha mafirotan terus sakmu sowan nek aku keadaanmu mboten sirik pengersane Gusti Allah nggih Bu. Bakal di ngapura kalian Gusti. Kalian Gusti Allah. Niku hadis sing ngoten. Nah, Qur'ane kathah hadis sing kathah ingkang bahas babagan napa rahmatipun Gusti Allah. Tapi ojo lali. Ojolah selali. Terus nggih ojo kehapusan. Mergane teng setunggal Quran ayat niku dipundhawuhaken inna rahmatullahi qaribum minal muhsinin. Atas rahmatipun Gusti Allah niki bakal cedhek bakal gampang dientukne bagi tiang-tiang ingkang ingkang sae. Muhsinin, muhsinin niku sinten dipundhawuhaken allazi yaskuru tiang engkang syukur dengar sana Gusti diparingi iman syukur diparingi Islam syukur waya malu amalan solihan sakwise niku nglakoni amal engkang sae diparingi iman syukur diparingi Islam syukur sakwise niku gelem nglakoni amal engkang sae mergane napa li annaman yarju rahmatahu fa innahu ya malu wayastah itu mergane tiyang kok ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah niki kudune nggih nglakoni amal turun nggih yastah itu istihad niku usaha mboten tapi nggih usaha wayastah itu supaya napa likai yana lamin rahmati kersane tiyang niku angsal rahmatipun Gusti Gusti Allah. Kene nggih teng ayat itu pun dawaken faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholih. Ya, sapa wonge pengin sowan teng ngersane Gusti Allah? Sapa wonge niki arep-arep entuk rahmate Gusti Allah falyamal amalan sholih. Sholih. Yo lakonono amal sing arep-arep tok mesti ngoten. Aja arep-arep arep-arep tok. Ampun, ngoten. Kene nggih. Kanjeng Nabi ya mbak niki dawuh al-qayyis man dana nafsahu wa amil mabadal maut. Wong sing pinter nggih menika tiyang ingkang saged jaga nafsune wa amila lima badal maut. Nglakoni amal sing manfaati besok sawise situ. Wal ahmad lali wong sing bodho, sing kumprung. Bebel apa neh. Niki man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahi al-amani. Diangen apa? Nuruti nopo engkang dipun pingini nafsune ngelakoni sayiat ngelakoni maksiat tapi arep-arep nek rahmati Gusti ini karo kanjeng Nabi diarani al-ahmad
wahadat tamani kadang niki arep-arep niki wahadat tamani Allah ghayyarahu syaiton fasammahu rujaan. Kadang sing diarani tamani niki guru-guru setan akhire jenenge ganti jenenge roh rujak. Rumangsane arep-arep tapi mboten nglakoni amal saleh. Sing asline jenenge tamani guru-guru setan diwalik jenenge roh rujak, kehapusan. Kehapusan. Hatta khoda abihil juhal ini ku tengahnya tinggi jelas innal lazina amanu wal lazina hajaru wajahidu wong-wong sing iman iman ini wong-wong sing iman wal lazina hajaru terus tiang engkang hijrah hijrah ini ku nopo ninggal nih kemaksiatan ninggal nih kemaksiatan wajahadu usaha nopo ngelakoni ketua ketaatan fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah gini ku tiang-tiang sing diarani wong sing ngarep-ngarep rahmati Gusti Gusti Allah iman hijrah jihad iman ini Islam niku hijrah ini berikut ninggal nih sayiat maksiat ujahadah ini berikut usaha melakoni ketua ketaatan ini ku ulaika yarjuna rahmatullah yakni maksudnya nopo anar rojak bihim aliyaku terus rojak atau rahmati Gusti Allah ini luweh pantas dikare tiang-tiang kayak ngonten niku iman hijrah mujahad ya negara nopo Gusti Allah niku ngarani ganjaran niku mboten kok sawab terus arep-arepane niku tulisane nek Quran ini ku ganjaran ini ajrun ajrun nah ajrun ini nek sampean padosi artinya nopo ajrun ini opah artinya oh opah jaza ini ku artinya nopo walesan walesan gitu ajrun niku ganjaran tapi arti asline nggih menika opa. Jaza nggih sami. Artine ganjaran tapi nek mana asline nggih menika walah malesan. Maksudnya nopo tiyang pengen oleh ajrun, pengen oleh opah ya kudu yang pengen walesan, pengen jazak nggih ya kudu ngah. Nggih. Tengkorane bahasane ngoten. Nate Hasan Basri niku disuani kali tiyang. Sedangi ngomong ngeten. Qaumun yaquluna anu Hasan Basri wong-wong iku enek sing ngomong ngeten. Narjullaha wa yudayyi'unal amal. Aku arep karo mate Gusti Gusti Allah. Tapi mboten enten bukti buktine. Malah amale mboten dilakoni. Nopo? Dewi Hasan Basri. Hayhata hayhata. Aduh. Ah. Aduh. Tilka amaniyuhum. Iku sing diarani arep-arep ya iku. Angen-angen tok. Angan-angan mah gak bakal entuk jenenge ajrun opah nih wa mboten bakal oleh jenenge jaza wala malesan kadhe man roja sayan tolaba wong ngarep-ngarep nopo kemawon jelas tiyang niku kudu usaha wah niku man khofa sayan harapa mitu wong kok wedi niki jelasin malah layu. Wong pengin arep-arep jelasé ngejar wong wedi jelasé gimana arep-arep pengin rahmati Gusti Allah pengin suwarga ya kudu ngejar wedi jarene karo jenenge neraka wedi karo jenenge siksa nggih kudu mlah tenang ya.
paringi contoh ngeten. Baik. Wa kama allazi yarju fid dunya waladan wa huwa ba'dulam yang kifal wa ma'dul. Contoh benak ngeten. Tiang pengen duwe anak. Tapi gak gelem rah. Tapi ya ngeten. Ini masuk betul kan? Betul. Baik. Karepe pengen angen-angenin duwe ya. Ya. Tapi gak gelem rah. Tapi. Yo arane nopo iki? Bodoh kumprung ngopo ngono. Rene niku. Contone ngoten. Nah, terus tiang sampun nikah nih. Nek pengen duwe anak nih. Pertama nggih kudu dikumpuli bojone. Nomor kali nek pas meteng nggih kudu ngrambut bayi sing nek weteng ya kudu ngrambut mbok. Mbok iki. Ngene mboten. Nggih masane nggih. Niki sampun meteng mawon tasik arep-arep kalian kanugrahane Gusti. Gusti Allah. Nek donga ra karuan pengen diparingi selamat anak lan bojo. Iki pun meteng padahal. Sampun mah. Meteng. Lahir ceprot cek cilik nek jogo ra karo. Gini ku ampal iki ngoten iki. Islam tok pengen mlebu surga mboten saged. Dikutu nglakoni amal. Sakwise nglakoni amal, gini kudu dijogo amal. Sami kau ya uang pengen tu anak ni, meteng mohon ya, orang orang ni bidan rakaruan ni, dulu perisom, dulu. Jadi kau sami, ngoten itu, sami ngoten itu. Nanti yang kau arab hormati Gusti Allah, nek omongan itu, tapi belas gak tau ngamal ya pun. Kayak ni kau uang pengen tu anak tapi gak gelem rah. Ya kesari kembali. Pun terus ngeten sing paling penak niku ngeten. Sing penting napa? Sing penting kula panjenengan niki pun gelem nglakoni amal niku pun beres asline. Pun beres. Gelem nglakoni amal niku pun beres. Dari Gusti Allah jelas nih kita Quran itu pun dawahkan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama al-muhsinin walladzina wong-wong jahadu engkang usaha fina ngentok neri itu nih Gusti ngentok nih suarga nih Gusti ngedoi siksa nih Gusti. Wong gelem usaha, tok gelem ibadah, tok gelem mantep. Lanah dian nahum subulan, bakal tak tutui dalan ni. Bun, gelem ngamal tok, gelem nabo ngelakoni tok atok, gelem ngedoi kemaksiatan tok ni pun bakal dipun gampangaken dalan pun kalian Gusti Allah. Begini gue sing kalah gini gue loh. Rojak ngarep-ngarep hati Gusti Allah pengen ku suarga tapi belas gak gelem nyaponya. Ini gue sing. Jahadu fina. Ai annaman asana fina fima umiro bihi anallahu wa yassarullah. Tadi. Yang gelem lakoni napa ingkang dipun perintahkan kalian Gusti Allah ya pun bakal dipun gampangaken sebab-sebab angsal hidayah kalian Gusti Gusti Allah. Sing penting jadi perintah Gusti Allah aja dipun tinggalah. Ini pengen dia anak rapi tok gue beli bujune wis peteng ya wis mas tengah. Ada gitu. Ane Nabi
Keriwayataken saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane ana utaman sedure Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Man utawi sapane wong iku arada ngarepake sapa man Allah yuqifu. Ing yen ta ora ngandhegake ku ing man sapa Allah Gusti Allah. Alang kobihi amali ingatasi olone piro-piro amali man walayan surolan yento orang gelar sopo Gusti Allah lahu maring man diwanan ing buku catatan amal yufaliat umongko becik dungo sopo man bihazat duai kelawan ikilah dungo fiduburi kuri sholaten ing dalem sakwisi saben-saben sholat. Wawaw tawi hazatu a'iku Allahumma Allahumma dukusti Allah inna maghfirotaka teman setuhuni pengapura Tuhan iku arja luwe dan arep-arep min amali tinimbang amal ingsun wa inna rahmataka lan teman setuhuni rahmat Tuhan iku awsa'u luwe jembar min zunubi tinimbang min zambi tinimbang dosa ingsun. Allahumma du Gusti Allah ilam akun lamun ora ana sapa ingsun iku ahlan wong kang ngahaki an ablugo ing yen to tumeka sapa ingsun rahmataka ing rahmat Tuhan. Fa rahmatuka mongko te rahmat Tuhan iku ahlun kang ngahaki an tablugo ing yen to tumeka apa rahmatuka ni ing ingsun. Liandaha krono teman sedune rahmatuka iku wasiat amot apa rahmatuka kula syai'in ing saben-saben suci ya arhamar rahimina. Niki dipundhakaken saking Kanjeng Nabi langsung. Mboten kok kula panjenengan usaha amal mawon tapi nggih dipun paringi donga kalian Kanjeng Nabi. Tumane nggih niki wae. Pendakan man aroda Allah yungti fallah alangkobi amali walayan suruh lahu diwanan sopo sing pengen besok boten dipun hisap amal ele'e boten dipun duduh ni buku catatan amali yun dungo karo dungo i ni dungo ni nek moco sakwi seso sholat. Niki nek sakit minimal pisan seumur ini berarti memang waktu gini lali-lali ini minimal pisan seumur kersane gini termasuk tiang-tiang ingkang dipun doakan kalian Kanjeng Nabi gini ku diwajah gini Allahumma inna mafirotaka arja min amali wa inna rahmataka awsa'u min zambi ilah dipun wajah saat sampuni sholat terserah sakit di istiqomai semisal bersubuh to atau berduhur to atau berasar to atau ben bersolat ini buat nopo-nopo tapi baru saja kemelinti ini jadi ini kemelinti. Wal makolatu asaniatu wasalasuna wallahu alam.